bayar kok semene kae. Nipun, Pak. Iki duit eketan tok iki. Oh, kandel. Menowo. Iki isine pira ta, Mas? Wih, rokok sampurna. Sampurna. Alhamdulillah. Saya bacanya. Bacanya. Kepada yang terhormat Mas Duo sing paling ganteng dhewe. Ngene iki lha aku seneng. Kula Mbah Degleng nyuwun gending tembang kangen liwung Asmorondono Bapak Zaikan. Wah, nggih mangke dipun aturi Bapak ya. Wis pokoke anggere ampune wis metu ya. Diatur. Iku mau ampuh to, Mas? Ampuh, Nduk. Heeh, ning anu ya, Mas. Rupa rokok. niki diatur manis rumiyin Wong Ayu. Nggih, pamundutan ingkang ngemengku gati nuwun inggih Mas Endung. Nggih. Monggo, Mas. Windala gumu apa to? Oh lagi mikir ya Allah. Anjir dipikirin nggih. Dipikirin. Nggih, monggo. Sesarengan kalian dajeng. Yani olala. Bersama Sekar Gumelar. Pasti ambiar. Mas Duo Selalang. Mas Duo Gumelar. Sama Audi. Sampai
Terus bangun, yeah.